Mas, aku sentuk lho, kok sentuk. Eta naon yuk? Iki jenenge kece. Eta mayan wis main ayo lain kece. Sabaremu lah Mas, aku pusing. Kan weang. Aing goreng patut. Aing goreng patut. Aing goreng pisan. Aing goreng pisan. Aing tiga mundi. Aing tiga mundi. Mana Ajis tanya? Ajis. Aya naon Dedek? Edek, amang helanya. Sok rek ulin mah, tapi wihna tong sore ting nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, weang di mananya? Da ieu mah di kaleng jeruk. Waduh, anak bocah iki jenis apa ya? Bocah, kok jenis apa? Ini ngomong naon weang tengah ngerti. Ngomong apa Wiwi? Aku ora ngerti. Weang madon. Jenengku Ayub. Ya di mana? Di Karawang lain. Iki nang Awu Jawa Timur. Oh, Jawa Timur. Yang balik. Nangis nang omahku wae piye? Ayo. Kemana si Dedenya? Geus jam 5 tuh balik-balik budak teh. Ongkos cenah moal balik sore teuing. Sadiwarahna budak teh. Mas, dolanan kene wae yo. Lah. Mas, aku sentuk lho, kok sentuk. Eta naon yuk? Iki jenenge kece. Eta mayan wis main ayo lain kece. Sabaremu lah Mas, aku pusing. Ayo yuk. Weang balik ka mamane deui geus sore. Ayo nek nu Mas. Eta ayam sami nih ayam halus. Iki bedekku Mas, nah tuku ning pasar, dituku mikku. Ini ayam halus, ayam pink, ayam oranye, ayam koneng. Mas, dolanan karo kanca-kancaku ning paron. Yang geus ayo gaskeun. Mas, iki kanca-kancaku. Ayub, iku sapa? Aku ora kenal. Ayan orang Mas Madon.
Kowe ngomong apa? Aku gak ngerti. Yuk Mas Bagus, ajarin aku bahasa Sunda. Angges kowe ngajarkan bahasa Sunda kabeh. Sok meneh kadi tuyup. Turutkeun urang. Aing goreng patut. Aing goreng patut. Aing goreng pisan. Aing goreng pisan. Aing jiga mundi. Aing jiga mundi. Angges ladak, ayo yang balik. Ayo. Waduh, enak bocah rame-rame karo nyandi yo. Oh alah bocah beling ra tau diajari wong tuane ya. Ayo dah kurang balik kelanya ke Karawang. Mal, udah mulai di kedua. Tenang we yuk, kurang ge engke balik deui. Wes yuk aja sedih wes enek aku. Angges urang balik kelanya. Assalamualaikum. Sabar yuk, engko Mas Bagus dolan kene meneh. Dulur aja lali like, komen, subscribe di YouTube Bang Ajis Channel. Kowe ngomong apa? Aku gak ngerti. Ayo, iku sapa? Aku ora kenal. Nyangges lah kowe yang ngajarkan bahasa Sunda kabeh. Aing goreng patut. Gas ladak. Wah, bocah-bocah cilik. 1, 2, 3. 1, 2, 3.